bongku nih. Nyapa le. Bongku jantanan nanti nih. Gini. Mbok e. Mesti anak karep. Ini orang unu tuh mbok. Mencan mbokku ya aju nih gini wih. Anakku yang bau. Kayak wong sing nom ngene kok dadi mbokku terus piye nom? Ya gak apa-apa cek padok. Tenanan. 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 Tawanan. Aku njalalo. Jalo apa le? Tenanan dituruti. Tenanan. Sampe lu mbok ya. Nek sanggup. Sanggup. Oke. Okay. Tenanan sanggup. Oke, okay, bos. Aku njalo. Karepku ngono kuwi to, Mbok. Rungokke mboke ya. Aku lu sore pijen suwi tenanan. Rungokke mboke se. Oke, Bos. Karo sapa? Mele lu. Tenanan, aku ora apa-apa milih. Iya. Tenanan lo yo. Gendang mele. Mbok turuti lo yo. Insya Allah. Sing penting ono. Ono apa? Nyawani. Pokok jok bolehan kok samen kuwi mbok. Rokok ceng gelap. Kayu pun samen mbok. Yeay. Kului ono ketar aku tuh kok no simbo aku wis gede ono kawat coba tak kok no penting kawinan aku iki wis mendem wedoan wedoan iki aduh simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu rumane ya ora gampang wong bebojo. Simbok,
penting kawinan. Aku iki wis mendem wedoan. Aduh simpo ora bisa turu. Aku tak nyambut kawin, golek duit kanggo nikahan. Ya toli, tukani koi, muka-muka bisa kelaksana. Mahesa, Sabila Permata, Mas Meri. Penting kawinan, aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh sing kok ora bisa turu. Aduh awan bengi pengen ketemu.